Satu-satu jumpa lagi di channel Firdana Anjing. Oke guys, kali ini aku arep pengen Bravo karo Pak Kot karo Mas Sen guys. Iki apa iki? Arep pengen Bravo. Sen ayo jipok kuwi Sen. Menaris. Oh iya, Jipok buku. Bayar 7.000, jilid 3 sampai 6. Ambek iki ngeter lagi guys, apa jenenge? Sirup 1. Aris. Yo kok kelas 3. Sekalian aja jilite, tumbas jilite dengan Ibu Aris. Wis guys, budal nisik karo Pak Kokon karo Mas Sen ki Pak Kokon golek isen. Oke guys, engko dilan meneh nek wis ning dalan yo guys yo. Oke, siap. Hai guys. Jajanan kok mbek bukan ning kene. Apa kuwi jajan apa kuwi? Rumput laut ta. Cimori. Ngawur ae. Terus apa nek guys? Bisa ngerti wong sarule. Guys, aku nang Bravo karo ngabuburit iki wis blonjo. Padahal blonjone sak menit tok iya Sen ya. Sen, ki blonjo sak menit tok ya? Iya. Piro aku? Entek 200 guys. Aku ah. Lho, 200 susuk. Lah aku enggak. Padahal blonjone sak itik. Aduh. Gak roh. Blonjone lho sak menit 200.000. Apa-apa mahal guys. Dadine blonjone nganu. Oh iya aku cuma langsung nambahin. Ora. Dan support. Dan gak pareng nih, gak pareng ngono kuwi poso-poso kok. Sen. Ini enggak lu. Mainan doang. Aku PW guys juga nang kene iki. Suasanane Bravo iki yo lemah ya. Mama sini kita pulang. Oke. Bravo-ne gak begitu ramai guys. Aja ngono Sen cari. Marjane iki kok digawa ning gone Aris. Ning gone Aris sampe jipok kuwi lho buku. Buku apa? Buku ning gone Aris. Buku Ramadan. Nang gawarana, Dek. untuk makan orang mata yo. Lagi. Bahaya ning ngarepe lho. Ngarep Ora puasa kok yo. guys. Apa mulih guys? Wis ke parkiran ki. Ndong mangki grimis mendung. Walah wong jebet dhuwit kok yo antri. Guys antri. Wong jebuk dhuwit. Perjalanan pulang. Wih, ini aneh guys. Oke, aku harap OTW mulai. Awaknya sejuk guys, nek mendung ngene iki wis sejuk banget. Ana maka. Itu jalan OTW mulai guys. Alah. Degan. Malah kamu baca kok ngombe ya lali. Bisa kalau apa gak ya? Transit. Nggak ngetrek
ngarani pangsit ya Pak ya. Pangsit cilioil pangsit ngono wae. Masa grimis. Ini kangen aku syutingnya lewat kene. Antri guys, buang bensinnya antri. Iya Pak, kok jadi grimis sama nih kene? Kalau kene grimis sih guys. Lina kancaku kae. Pangkuling ndekne saiki awake turu kok. Lemu. Aku yo gak ngarai sakuru bas pepoe. Ora niat. Aku mang lepo niat. Enggak. Kaya apa? Kaya Biyen kaya cacing. Kaya aku kan Yo ora, lah kowe kalau ketularan aku. Biyen kan nganu kurus banget. Iki kopdes guys, kopdesnya wis sampe dadi iki. Oh. malu ya. Wah. Sing makanan itu. Coba kelar lagi. Sampel tahu wale apa nih? Apa ini? Karo. Sekarang menuju rumah. Iya apa-apa enak guys, nih pasar merah ini sore ini rame pol-polan gitu pokoknya. Siapa ini? Ada aku Siapa nih? Saya kita dijak omongan ini orang kerungu mbak. Guys, sampai menuju rumah. Aku wis teko omah. Iki wis teko omah. Wis belanja sak meneh. Siti tok is guys tawangane Siti sih. Tapi kita terus gede. Entar 200. Kalau saya apa mahal itu sih. Tapi panjangnya sak meneh. Emang apa ya, Sen? Mori sosis, sampo, jajan. Nabati royal keju. Aku ora nabati no. Ya, Milo. Oh bener, mau susu Milo 20.000 susu 800. Sofinan teh. Ya wis ngene guys, Nivea men. Kuku pandan iki menarik kok pandane. Ini menarik kok. Oke, aku harap ning gone Aris dhisik penutupane kok ayo guys ya. Oke. Pengen Jose. Oke, unboxing. Unboxing dikit. Guys, unboxing konggone Mbak Bella. Loh, walah. Guys, ngeri. Anak jeruk apa mungkin mesti guys, gak ketinggalan wong Jawa. Roti. Nah, ya. Kita catering. Guys, permene konggone Aris, guys. Jadi iki. Lebokno pokoke. Walah, mantep guys iki. Di sini guys. Konggone Mbak Bella, guys. Alhamdulillah.
Iki lho, semen besti. Aduh, lemes banget. Lemes, macak lemes. Naik lagi macak lemes ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gak bisa. Buka ibu. Guys, ki lah. Sampel. Iki enek momok tempe kacang mie. Iki walas lagi sosis pokoknya ayo ndak apa. Guys, gue tunggu buka ya. Ya wes, cukup sekian konten kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan like, comment, subscribe. Dadah.